sing manggapi marem lho nduk kan iso foto bareng karo sampean. Iya Pak, alhamdulillah. Nah. Aku bunga wis iso nyenengke karo sing aku. Nek melengket sore mau. Pakangko mengke kula foto karo Mbak Niken. Takon Mbak Niken wis dudu napa dereng. Nah, alhamdulillah tekomu ya rada sore ora kewengen ya Nduk ya. Nggih Pak. Lancar perjalanane. Alhamdulillah mau ora di udan terus Pak. Oh, kono udan to? Nggih. Kene ora udan alhamdulillah. Saged terang terus sing mirsani saged jenah. Nggih, padahal iki mau udane rata lho Pak. Udan kok disak lho Pak. Lah nggih. Tapi alhamdulillah teng mriki wae mboten Pak. Oh, bener ora udan blas sama sekali tidak hujan. Monggo wingi-wingi udan. Iki mandi penjaluke Pak Dianto karo Bu Yayu. Mergo penjaluke manten karo wong tuwa kuwi beda lho. Nggih. Beda ngerti bedane lah. Penjaluke manten loro karo wong tuwa loro, penjaluke beda ngerti ora? Nek napa Pak? Lah, manten wedok ki njaluk diudani, Mbak atau Mbak Bu Yayu karo Pak Dianto njaluk diterangi. Dadi terang. Kok saged nganteni njaluk diudani? Kan nek udan kan malah acarane anu to Pak. Hah? Maksudnya gen adem suasanane ngono lho. Tapi udane sesuk ae ngono lho maksudnya. Sesuk bengi. Oh. Masa ora paham nek tandasmu. Tapi yo piye? Saya koyo ora. Ya saiki menghibur masyarakat. Baik. Ah. Sebelum menghibur tadi belum mendoakan Bu Yayu sama Pak. Pak Dianto. Ya. Oke, semoga kagem Bu Yayu sama Pak Dianto diparingi sehat selamat wilujeng awet le momong anak putune sugih waras sanjang yuswanipun rezeki kang kathah barokah tur-atur ora Pak. Malah kebah mugi-mugi diparingi putu sing kathah. Amin. Oh, pancen jagono kudangane wong tuwa kene duwe putu ki saka mongso nek putu metu kuwi sayange iki ditumplak nang putu timbange anake. So nek sama nek tuwek ngono kuwi. Sama sing nek tuwek ngono kuwi, somben. Sak ngenteni tuwek to, Pak. Lah saiki Lah kula salah gadah anak mungkin nggih sayange bapak ibuku nggih kalih anakku to, Pak. Oh, ngenteni aku tuwek. Iya bener. Rasa ngenteni kowe tuwek ya. Rasa ditunggu-tunggu. Nah, sing penting awakmu saiki sehat, waras, sukses, atimu seneng, atimu bunga. Ya, mentak apa? Manut nganggo temanten sekalian. Nah, manut. Ya, coba kaya ngapa? Bawa napa mboten, Pak? Ya bawa no. Sing niki mengke tibane sing rancak napa sing halus, Pak? Sing rancak wong wis kamrusane wis muni iki jane ana pamundhut kok, Ken. Lah wis bos. Jangan yang punya kawasan muara baru. Jujuna rindu hatiku koplo. Lagu ini khusus buat mempelai Mas Irfan dan Mbak Nadia. Semoga cepat dapat momongan serta jadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Wis maringi kowe 1 juta rupiah. Rindunya hatiku, Pak. Hah? Rindunya hatiku. Orang kembang saiki kok keri-keri ora apa-apa. Nggih. Masa langsung musik lah ya ora. Nggih, mboten. Dalam ono apa? Manut. Kula pengen nyobi rasa sigari, Pak. Lara sesigar. Nggih, bawane napa niku? Bawane sasakmu pokoknya pelok. Bawane sakarmu pokoknya pelok. Oh, ya. Mergo orang mung kepengin weruh jogete lan pas nyanyi uga pengen krungu bawane. Oh, ngono ya. Gimana? Cahayu. Ya. Itu mode WA Pak Kangko. Kondang. Ya. Mangga. Rintune mawon, Pak. Rintune apa? Manut. Niku kan gambar bawa to. Lah delalahe niku bawane kula dereng siap. Terus? Rintune mawon. Ya, rintune apa? Rintune apa? Ya. Napa, Pak? Lo langsung lara sigar ora apa-apa, tanpa bawa. Asal. Ya. Boleh. Wong mau awakmu wis bawa lagumu dhewe kok. Ya sudah. Ya, oke ya. Ya. Nggih, kowe ra matur nuwun karo Bapak. Wis sagene lagu lho kowe. Napa, Pak? Niki wau to. Iki mau sing gawe Bapak Anon Dwijo Kingkong, rumahan iki ya. Oh, dangdute sing damel Pak Dodo. Terima kasih Pak Dodo. Terima kasih Pak Kingkong. Yo, monggo, lara sesgar bareng gamelan Bali ya, Dok, kan? Nggih. Ya, oke. Yuk, monggo, para kanggo siap, Bro.
Ya. Pamelan Bali. Oke, bentuk niken salibri.